Iki mau mikat manuk. Dudu ayon-ayon dudu. Ya iya. Taunan lho karo umpake ora apal ya, Nduk. Ha iya. Nggih, heeh. Nggih, wilujeng dalu, Budhe. Wilujeng dalu, Nak Bayu. Budhe Yati, wilujeng dalu nggih. Alhamdulillah. Halo. Halo, tes. Nek ora iso. Nek ora iso dingenek. Nggih, nggih. Halo, sampun nah nggih, siap. Nggih. Wilujeng dalu, Nak Bayu. Budhe Yati mugi pinaringan sehat, panjang yuswa rejeki lumintu. Amin. Pun awet momong dateng para putra wayah seniman nggih Budhe. Amin. Sakniki generasi penerus seniman kok akeh banget. Nggih, leres. Leres. Wiwit dalang nganti wayang wong. Nggih. Kita ketoprak lho Nggih. kok Kuatah sangat. Nggih. Mas Dalijo, selamat malam. Nggih, sugeng dalu, selamat malam. Wah, wis jan bareng ngubringos kaya Arya Penangsang saiki. Nggih. Biyen Bambangan isih dadi Bambangan, saiki wis elok tenan. Rumiyin Janaka. Nggih. Sakniki dados buta. Ah, mboten lho ya. Mik brengose ya Gatotkaca ya jenggureng ngres pateni ngoten lho. Oh, ngaten. Nggih. Selamat malam Mas Gareng. Malam. Waduh jan renyah banget. Wes pokoknya tak giras-giraske iki. Lah ngapa? Ora giras ki iso tenan masuk angin tenan lho aku. Lah kok masuk angin ini perkarane napa? Semarang ki panas bareng tekan kene kena wadem kok ngene iki aku. Nggih. Arep adem ning kene tetep anget ya Mas. Ya alhamdulillah disorot lampu saka kono gemebyar ki anget. Leres. Nek kudune pemanasan joget ning gandeng sing joget pertama ki seniorku. Nggih. Aku ora wani cawe-cawe. Oh, ngaten. Iya, aku tetep ngenteni turane wae. Leres. Niku jenenge junior sing ngurmati karo seniore nggih ngoten iki. Yo ana grite dhewe-dhewe. Nggih. iki ora mung joget ngentekke. Lah pripun? Aku tau madang rantai ya sing ngentekke Gareng e. Oh nggih ta? Weh, kepiye Niku ta? naminipun ngemum Budhe nggih. Kanca-kanca nggih ngoten. Kanca-kanca karawitane mak do rantek diklumpukke Mas Gareng nggih nelaske. Heeh, terus tekan omah tak pepe dadekke karak sing mangan ya Bayu barang iki. Kok nesu Kuwi apa ta? kuwi jenenge eating season nek cara bahasa Inggrise. Eating season ki apa? Eating season ki eating kuwi apa to? Eating Mangan. Season season ki sisa. Dadi mau makanan sisa. Makanan sisa. Ning paling ora bahasa Inggris keren. Oh iya apa? Weh, lah. Nggih. Sampeyan ngerti bahasa Inggris no? Hah? Eating apa? Mangan. Saged nih ya nggih, eating mangan. Terus nek good night malam. Selamat Selamat malam. I love you. Aku cinta padamu. Wah, iso kabeh. Allah teteh. Wah, good afternoon. Selamat siang. Wah, I don't know. Aku tidak tahu. Lho, jerene ngerti. Lah iya. Jere ngerti, Lah, kok ya tidak ngerti. tahu. Lah kamu takonmu apa? Good evening. Ya kuwi. Selamat malam. Malam. Good afternoon. Selamat siang. Nah, I don't know. Aku tidak tahu. Loh, jerene tahu, jere ngerti. Bahasa Inggris ngerti. Aku arep takon polisi kene kok. Lah ngapa ta? Mateni dagelan lanang ki umure pirang taun. Ya aja paten-patenan to. Lah witen wong Niki sing jenenge Wulan Sura niku wulan kanggo mawas diri untuk introspeksi. Nek piyai Jawi ya sok nglakoni tirakat nggih to, Budhe. Sing jenenge Wulan Sura niku iki arep wayangan menika ora teges hura-hura. Nggih. Ning para kadang kabeh iki ayo dijak ngungon. Leres. Dijak melek supaya apa? Pinaringan teguh rahayu slamet kalis nir ing sambe. Ora usah melek aku bedina kepethuk teguh. Lho ku lho menong lho teguh. Ora kok perkara teguh menungso ki ora, tegese teguh atine lho Mas. Atine iki jejeg, atine kuat, mergo dilambari tirakat ngono. Kudu sering tirakat. Wong Jawa mbiyen wis ngendikake simbah-simbah mbiyen. Mangasah mingising budi, ha memasuh memalaning bumi, ha memay ing bawana. Ya dina iki. Kene yo ngerti. Kuwi artine apa? Embuh. Wong aku yo krungu lagi pisan iki. Aku saking-sakinge iki lho.
Mergo aku ku lak wis suwe ra tau ning tlatah ngayut Jakarta. Nggih. Wis budal tak gasiki lewat jalan tol. Jalan tol. Jalan tol. Jane iso maca apa ora dodoan? Tulisane apa? TOL. Diwaca Tol. tol wong TOL kok tol. Oh iya deh. Oh iya. Oh. Mergo ki ana singkatane. Singkatane apa? TOL, TI, ya iki sing diarani iki lho, kowe kudu ngerti tanpa hambatan. Iku tene. Terus O Ora kena nggo Car Free Day. Mudar kowe ning ngono Car Free Day. lah iya ngono wong dalan cepat terus L Larang saiki. larang piye ta? Mudah. Aku kene Yogya iki, aku terus bareng ngerti larang ora metu Tosuro, aku metune pintu tol Kutha entuk pitu kuwi. Salah 3. Ayo salah 3 entuk pitu. Tau sekolah apa ora to kowe iki? Salah 3 kok diarek entuk 7. Lha telo aku mampir arep tuku. Aku lak arep budal telepon bakule sate cempe blotongan Solo 3. Oh ning kono. Aku kira-kira jam 8 esuk telepon, "Pak, aku tuku sate cempe 10 tusuk." Tekan kono kuwi tak pangan alot. Lho, cempe kok alot iki piye? Lho maune cempe Mas bareng kowe teko wis dadi wedhus. Lah perjalanan iki pirang Lah tahun kok kowe men. ora mau pirang jam wis cempe dadi wedhus e. Yo ngate kok entra-entra. Ya. Jalan tol kuwi mau. Heeh. Bingung. Bingung nek aku tak kandhani. Ngapa? Aku ki bar saka Jogja acara apa? TMI. TNI. Nah, kuwi. Aku tekan kene jam 12. Aku ngumpul goleki. Aku sing tak goleki ki ra apa kuwi sepanduke nak Bayu. Nggih. Kok ora ono. Nak Bayu ki sidone ngendi ki kok ora ono. Aku ora ngono ya ta? Nggih. Telepon. Lah kok ora ono. Lah iki ono sing apa spanduk kuwi tulisane Bapak Surya Paloh, Bapak Aan Mustofa lha iki. Saat mutuh Pak. Lah ya iki apa dalange Pak Surya Paloh aku ya ngono to. Bingung aku. Lah terus Aku mubeng ping 3. goleki gambare Bayu ora ketemu. Ora ketemu nang bareng wis nyari dhewe ketemu. Heeh. Cilik dawa ngono lho spanduke. Ya ta, delala ketutupan kuwi spanduk gede kuwi panjenengane Bapak Surya Paloh kuwi. Ha kena angin blek ngono. Walah tak goleki le kowe ning kene to. Aku kono bingung tenan kuwi. Kecepet. Kuwi spanduknya gede banget. Lah sing kagungan kersa ki ya Pak Surya Paloh. Nggih, ingkang memprakarsai Gusti Alian menika dipunsenggalakan kalian beriko Bapak Saan Mustofa selaku Wakil Ketua DPR RI Partai Nasdem nggih. Jane perlu apa tadi? Hah? Niki perlune tirakatan tasakuran sedekah laut Mas Gareng. Malam 1 suro. Ini Mapak malam 1 suro. Iki padha-padha sing dibahas ki sedekah laut kuwi apa to? Sedekah laut ya unjuk syukure para nelayan lan sing kepareng apa kuwi golek penggautan saka segara niku. Sing duwe panguwasa ning laut kidul kuwi Kanjeng Ibu Ratu Kidul sekali jagat. Terus caos pisung sung lho. Wis kakean argumentasi tidak tepat sasaran. Lah kok apa? Sedekah laut ku ana tegese. Apakah arti sedekah laut? Sebagai rasa syukur karena telah diberi rezeki berupa lautan yang potensi. Nah, kuwi. Dengan harapan tahun depan rezekinya akan meningkat. Nggih. Terus Kaku saka tembung berkah barokah rezeki yang didapat. Wadene laut. nggih. LUATL luasnya lebih luas daripada daratan. Niku L. Nah, Terus A. Asin rasanya air. Oh iya. Terus U. Untuk hidup hewan yang namanya ikan. Terus terakhir T. Tempat nelayan mencari nafkah. Leres. Laut. Nggih. Aku ki ambak-ambak dudu anake nelayan, aku ngerti jenis-jenis iwak-iwak.
Iwak-iwak laut. Kok ngerti? Lho. Nek kaya Mas Dalijo kuwi iwak apa Mas? Cara aku iwak apa nek aku? Nek laut. Kowe iki iwak kerang-kerong. Apa kuwi? Iwak kerang-kerong ku iwake enak ning wujude gilani. Iwak enak. Iwak kerang-kerong. Nggih. Heeh, niku Mas Dalijo. Oh. Saiki nek Budayati. Aku sing apik. Iki sing diarani kacangan, Mas. Kacangane sing. Cara nggo kacangan ki iwake kempling, Nggih. mrine ketok. Ning sing digoleki mergo enak yen digoreng kemripik nggo lawuh. Oh, Ini kacangan. ketok. Ah, yen aku ki jenis kakap. Oh, nggih. Heeh. Sing jenenge kakap. Nggih. Sing jenenge kakap kuwi iwake gedhe. Dadi iwake Boten niku sing dikarani niku iblis kelas kakak. Oh, senane do maido kok tak takoni jenise iwak yo. Sing jenenge kelas kakap kuwi mesti wis brilian. Cara dene koruptor kelas kakap ngono kuwi. Lha wong aku ki akeh ora tekan kok belian. Kowe iki ayo tak takoni. Apa? Iwak laut sing ora tau ning ngarep ki apa? Iwak laut sing ora tau nang ngarep. Kuwi mungkin kene karo nggonku jenenge padha. Apa? Ora enek. Iwak mesti bareng. Ah, ana iwak sing ora tau ning ngarep. Apa iwak sing ora tau nang ngarep? Kiper. Iwak kok Kiper ki iwake gepeng ngene lho. Terus tutul-tutul ki jenenge kiper. Wong kene iki ana kewan kene iki ana sing kewan kelaran ana. Ora enek kewan kok kelaran. Ana. Apa? Kepiting. Oh iya. Kowe urung ngecekel wis anu ya. Oh, kene iki kewan sing jane keplek ya ana kok. Apa? 9 kiu. 9 kok 9. Ana kene iki kewan laut Apa? sing ora tau maju. Oh, apa? Undur-undur. Tayek undur-undur ki penak, cemeplus. Lho ki gateli. Lek sing butuh bolorok gula. Oh iya. Sing tak takokke Pak sing tipis kuwi mau lho. Apa? Oh, aku Kacangan. Nggih. Oh, nek ngono iki termasuk kacangan nak Bayu iki. Lah pripun? Ha iki iwak sing paling tipis ya. Oh nggih, nggih. Kacangan. Iki kondange iki jane gareng saka Semarang. Leres. Kuwi sugih Nggih. kaji ya ta. Nggih, nggih. Putrane loro dokter kabeh. Leres. Lah kok bapakne stunting kaya Aku kurang gizi ya. Ah, kira do ngerti. Awakku cilik tipis kene iki tandane aku wong lanang sing meringankan beban istri yo iki. Oh iya, ngono ya Mas. Dadi ora abot-abot ya. Oh. Nggih, itu aku budhe. Nek awake cilik ngoten niku sing junjung enteng. Nggih. Omong-omong barenono bisa kan? Piye to? Salahku ya apa? Kok aku dijunjung ya? Apa diangkat? Meringankan beban istri. Nek ora dijunjung ya diangkatke. Ora ku kleru tampa beneran kleru tampa ya. Beban rumah tangga maksudnya. Ora aku dijunjung. Ana bapake, ana anake. Nggih. Ora kok dijunjung. ora usah dijunjung, sesuk kowe dipe wae. Masamu apik lho. Ora disabirke, Aku disabirke. ngerti ngene. Wah, wis Ngapa? ora melu bayu ae. Lah apa nek ora melu ya wis. Bengi iki dalange Dora payu, sing payu kok. Ya ora to. Lho, wong iki begiki akeh lho wayangan rumah sakit. Wayang Dalijo. Iya. Mas Dalijo kira ngajeng ndongake napa? Untuk acara sedekah laut niki Mas Dalijo. Nggih, untuk acara sedekah laut mugi-mugi kanthi merti samudra wonten ing dalu menika. Nggih. Kadang nelayan kados ingkang ngendikaken Mas Gareng, sempulur sing dadi rezekine, Amin. panglir Amin. budine tambah makmur. Amin. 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 Ning yo hebat lho piai-piai nelayan kuwi. Pripun? Sibate pripun Mas? Weh, teng mriki niki guyub rukun. Wiwit Leres. saking pantai Parangtritis ngantos pantai baru, pantai lho. Niki kados dene tempat wisata di Yogyakarta. Tempat wisata. Identitas wisata di Yogyakarta. Tempat wisata Yogyakarta Iya 4 kabupaten 1 kota madya. luar biasa. Nah, itu ada ciri khasnya. Oh, apa Mas? Ciri khasnya apa Mas Dalijo? Namine tempat wisata itu ngarepe P mesti.
Oh, ngoten nggih. Nggih. Kok sak bukteke buktine apa ning ngarepe P? Ana Kabupaten Sleman, Gunung Kidul, Bantul, Kulon Progo, Kota Madya, Nggih. Kota Jogja. Apa wae Mas? P. Sleman. Apa kuwi? Kuwi P yo nek nonton Puncak Merapi. Oh, nggih. Puncak Merapi Sleman terus Gunung Kidul. nggih. Yo P. Apa kuwi? Pindul. Oh, Gua Pindul. Gua Pindul. Leres. Nah, mriki Bantul. Bantul. P. Apa? Parangtritis, Parangkusumo, Parangdok. Ngarepe P. Terus sampean nek sering rono neng Pandan Si Gegek. Nah, Aku ora tau gegek. kuwi jeneng Kuwi jeneng kok. kuwi Pandan Si Gegek. Yo, oh si G. Dudu begek. Wis beda. Wis beda. Nggih, niku P. P. Terus Kulon Progo. nggih. P enggak. Napa? Pantai Glagah. Oh, nggih Pantai Glagah. Aku Kota Madya, Jogja. Kota Madya. Kota Jogja. Apa? Yo P. Apa kuwi? Pasar Kembang. Oh, HP Itu tempat Oh, niku rekreasi. olahraga dan jajan Pujasera. Apa lah Bayu? Nggih, Bu. Apa ya, Bu Ding? Apa wong iki artene? Nek sampean ajeng rono teng gang nika kula. Oh, ana nggih. Ana supportan ya. Ada kamar, ada kamar. Loh, jenenge sing Aku ampun anu lho, Apa? ampun ngece piyai ngriko lho. Ora kok ngene iki. Apa nang Pasar Kembang niku piyayine grabyak semanak. Oh, nggih. Sing nganggep wong nakal kuwi kleru. Oh, ngoten nggih. Luput. Oh, malah kiai grapi ya. Jenengan kula dereken. Nggih. Mlebet gang nika mesti do ditawani. Monggo, Mas. Kok namung mlampahke mawon. Wo grabyak semanak. Wih, Mas Dereng. Ora sang ngapusi wong aku ki urip ning Yogya ya tau. Nek Kono kuwi nggone wong dodol ora nggawa dagangan. Ya, enak nih ora dipajang nih estalase. yo kuwi ora dipajang. Sampeyan nek rono kan pojok sisih kulon lor kuwi gawat. Apa? Nggone wingit, wuh, ora saben wong wani lho, Mas. Lah pripun? Ana gedruwone, ana memedi, ana kuntilanak. Tenane. Wih, jam 2:30 bengi. Apa? Aku mlebu gang ngono, jelane pojok lor. Ora enek rupa, anane swara. Apa? Ora enek Wah, rupane. kuwi kejadian gaib Wih, ngoten. gaib. Oh. Ora ana rupane. Ora enek rupane, ning swara. Apa? Ana gedruwone. Gedruwone ngene. Aku muline piye muline? Oh, nganggo swara. Oh no. Wes, rumah aku kok bablas ae. Kalau satu jurang kok gelismen. Aku ada kepedhong wong iki rusak neh aku. Kalau satu jurang kok gelismen ya. Aku serang penuh dari Jol tertib lho, aku pernah dari Oh, wiwit tahun 2000-an. Nggih. 2000-an dolan mriki. Nggih. Kula kali Mas Bagio niku lak limbuk canggih Buyati Pesek. Leres, nggih, nggih. Nah, esuke gempa nek gor-gor sampean dolan rene. ora. Wah, aku punya base. Iki Parangkusumo dadi sangari mergo ono Mas Bagio rene. Kowe ngerti main ning RRI ya. Heh. Gempa bumi iki pemainnya metu kabeh ning pinggir dalan sik dadal wayang kae. Oh, Mas Geger. Oh, gempa. Kuwi Lah yo 2006 to. 2006. Lah niku padha niku. Kula nek wis nang Yogya nderekke bapak ngaso ning UNY to. Nah, niku kula nggih nderekke jane. Pur iki yo pas gempa 2006 iki. Ah, batal. Ah, ya. Cukup dek. Pripun? Aja dikandake yang gempa aku keloro-loro yakin. Apa? Lah kenapa ta? Apa? Loh, Perkara jenengan- gempa. Apa? Jenengan pemimpin lho pada saat itu pemimpin lho jenengan. Iya, kowe aku tahu. pimpro lho. Ning pas bengi kuwi aku rak lunga karo dalange Oh iya, Joko Edan. ora nunggoni Ning juga. Oh, Gunung ora Pati. nunggu. Lah, Heeh. Aku teko kan 5:30 ning omah. Oh, Kisir keluar ganti baju. baju no. Oh, tak kira ganti muka. Ora nganggo Ben bangir. Yo kenyek. Kenyek niku. Yakin, Mbak? Karo piye pokok kaya ngerti lho. apa? Aku ganti piyambak. Nggih, nggih. Terus kari nganggo celana sing ngisor iki tenan. Nggih. Celana panjang kuwi lho. Leres, Wah, nggih. Kok ngerti guyuk.
bojoku, "Duk, linduk maju aku." Nggih. Wes, lah aku sarpados iki mau. Nggih. Aku ucul-uculke ning kono. Ah, nggawa anduk cilik. Nggih. Anduk cilik. Tak gawa rene aku mlayu ning ngarepan. Adus mau adus. Ayo kepo tak copot. Terus aku ning ngarep rumah makan aku mlayu nggawa anduk. Anduk cilik nih, Wong. Ayo, wes Terus? aku terus duh selamat kukuh bako nek cara dhisik. Nggih. Kukuh bako. Wes ning ngarepan kono wis do welah do. Ana sing boncengke ngermutu getihe kono. Nggih. Aku mengene iki tok karo putu-putuku. Lah kok putuku ngelokke. Mbah, kuwi. Apa? Kuwi. Wes aja bingung kowe. Kuwi apa? Kuwi lho, Mbah. Astagfirullahaladzim. Saya lu aku Pas adus iki. Tujune ora ono pitik golek perlindungan. Nek piter apa nek kodhok misale kodhok bleng ngono lah ya wis ora ana awre-awre to. Niku padha kali sing kula alami. Panjenengan apa? Lho pas gempa saking Karangkusuma. Nggih. Wah, kula nggih pas adus. Heeh. Wah, terus guru. Lah griya kula ler. Nggih. Wah, kira-kira Merapi apa ya iki jebule gempa. Wes langsung geger jaba lawang tak tendang. Der. Nggih. Langsung kula nyandak motor kula RE King. Nggih. Langsung kula toke teng mriku pun geger. Tsunami banyune wis tekan pojok beteng. Nggih. Wah, motor langsung tak slah. Wer. Sing Nggih. penting ngalor. Ngalor kira-kira ya seprapat jam ngono lho kok wis srengenge metu. Slemet. Lho aku ki wis nganggo helm. Kok isih ono slemet. Lho, kuwi helmku double. Dhuwur. Iki kok ya nganggo helm aku. Nggih. Wah, ternyata kabar bohong enggak ada tsunami. Nggih. Akhirnya piye kula kudu iso bali. Nggih. Terus lah kula lak numpaki motor King. Nggih. Nah, Monggo lali ora nganggo kathok. Nggih. Tutup tangkine kula buka. Nggih. Set. Tutup tangki kula buang. Kula nek lungguh rada maju. Nggih. Wah, ngoten iki. Nggih. Lah pas masuk dia. Nah, Ayam misal. ayam wis ora ketok. Nggih. Kula kali rada mengurep. Heeh. Bali ngidul. Nggih. Wah, tekan omah. Hasilnya pripun, Mas? Ora iso dicopot, Mas. Oh, amlong bongong. Lah kena bensin. Kena bensin. Yen ngono ora iso dicopot to. Ora iso. Gonen sak tangkine. Wah, kuwi bos. Malah apik. Wah, lakon akeh tenan. Nggih. Ya jenenge lakon adile dilakoni kok nggih. Nggih. Nek Bang, apa Mas? Bang iki aja ya sudah yang sudah lalu. Nggih. Yang penting kita tetap kembali mendoakan masyarakat sini semoga mugi-mugi kali sing rubeda kudu rencana lara liwah kathah rezekinipun. Amin. Sumulur selamat sehat sedayanipun. Amin. Kabeh diparingi wilujeng ngaturke lagu yang bernamaskan agama Islam. Nggih. Kula nyuwun kepeling. Maka kula nyuwun tulung sing bawa Mas Gareng kaya ngapa suarane. Nggih, ayo Mas Gareng jenengan Sik iki ana berita. Sik wah ora ketok Mas. apa. Iki berita seripah. Oh nggih, sepi. Tapi mirsani kok. Dicas kayak ngono. Pak Mas Bayu kok Mas. Niki coba. Nggih. Sekedar niki wonten berita panggilan kepada Mbah Kaum Pardi, alamat Kayuan Triwidadi Pajangan, diharap untuk segera pulang karena ada keluarga yang meninggal dunia. Begitu ya. Sekali lagi kepada Mbah Kaum Pardi, alamat Kayuan Triwidadi Pajangan, dimohon untuk segera pulang terlebih dahulu. Terima kasih. Matur suwun mugi dadosaken kawigatosaan. Mugi-mugi almarhum husnul khotimah. Amin. Ya aku didhawuhi apa Mas? Bawa kepeling Mas Gareng. Oke. Ayo dipun aturaken bawa dan kula kepeling lagu yang bernamaskan agama Islam. Oke. Kersanipun sami wilujeng sedayanipun. Nggih. Iki Mas. Wasitoti saking Prowinasis lagi iki lho nembang selfie ini
Apil. Ngeling ngono wong urip ing donya Ya. bebasan mung mampir ngombe Suaramu apik, turun tusuk. turut tusuk tekek kuwi Jadi suaranya niku turun ngaten lho, urut Larase penak. turut tusuk Ana ya lemu-lemu. Heeh. Nesu terus. Nonano. nolano Ya cakepane no. salat kan limang waktu Wah, apik suarane jan. kudu tansah Monane pun lampahi terus iku cagak agama pakar tikang luhur nano doken tumindak mungkar yakti urip mangya tentrem lahir batin bejo dunya sing nunduk iki aku wae kok. aku dalam nyiksa Nyiksa piye to? oh enak tuk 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 akhirnya sing loro lho ketek napas Suarane apik. Lah wong ngenteni semeleh tak nggih budhe. Iki tembangnya ning seleh. lha nyarake piye mau mbok cacing terus Soale suarane sampean ki apik, Mas. ampe mau bar dicetok Aja nganti rampung. Kaya WC. Aja nganti rampung. apa to kok iku Malah kaya wit. Ngene lho. Wit iki wit iki. Lah apa, Mas? Nah niki ranting-rantingnya. Heeh. Iki pira? 1 2 3 4 5 ranting iki pira? rantai 5 Salah. apa 6. 6 di Lagi dahane rambut hitung. oh dah Iki berarti pira? 6 Salah. Apa? 7. oh pitu Heeh, lagi wite rambut hitung. oh pitu Pira kabeh? pitu Salah. Lah kuwi wae 8. Wae rambut hitung. wae dipangan coba apa muring. aku ora nembang ora apa-apa Yo diaturke menika pemilik dipun garang langgam rumiyin. Sapa bukan seluk, Mas? Mbak Fahmi, monggo. Yo. yen wancine tansah dielingke wos wancine padha nindakake aten wos manjen omayae sampeyan ana tapi wajib dawuhe pangeran salat dadi candhake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah Luhur lan plani. Hei. Yo. Kira Mas seger. Nggih. Monggo pur sedaya. Yeah.
matur sembah nuwun sampun dipun aturaken menika kepiling Mas Gareng. Leres Mas. Nggih. Wonten wulan sura menika kathah sanget kejadian-kejadian yang bisa menjadi tolok ukur Mas Gareng. Betul, betul, betul. nggih. Kadosta pertobatan Nabi Adam alaihissalam. Leres. Terus kapal Nabi Nuh berlabuh. Nabi Ibrahim selamat dari siksa Raja Namrud. Nabi Yusuf bebas dari penjara, gitu. Nabi Yunus keluar dari perut ikan paus. Nabi Ayub sembuh dari penyakit. Tuwin Nabi Musa selamat dari Fir'aun. Niku dumadi ing wulan sura. Yen aku cekak aos li menerjemahkan sura. Apakah arti dari sura? S-U-R-A. S-U-R-A-S. Supaya urip rada ayem digedhekake prihatine dikandelake panembahe lan aja lali marang sedekah. Leres. Nggih, heeh. Kowe kok pinter ta nek ngonceki le? Walah bojoku tak onceki wis dadi anak loro kok. Apakah arti nama Dalijo? Ayo, lagi tak tekoni. Dalijo ki dal kuwi daleme ngayogja. Oh, nggih. Terus Li nggih. Ayo, apa? lipat kepinterane. Limpat. Nggih. Lipat. Heeh. Terus jo Aja disepelekke nadyan elek dheweke iki tetep elek. Kok nadyan elek kok ya. Loh, wong ki ora ana sing sampurna. Nggih, heeh. Aku ki wong apik. Sing sampurna kuwi ya mung rokok. Kuwi rak merek. Kuwi Mas Dalijo wis. Saniki Bude Yati. Ayo. Ya, Heeh. Yati. Kowe ngonekke elek, ngonceki elek. Oh. Bali tanparan kowe le. Ayo. rasa aku kok mulai liwat ngarepe omahe. Wong iki uga diterjemahke wis ngancam. Nek ora gelem metu ngarepe daleme Bude, nek balik ning Semarang nglangi. Lho ya. Jegur segara nglangi engko rak wis tekan anu Semarang. Ngubengi Pulau Jawa. Yati. Su. Oh, jarepe Suyati. Sugih ngelmu sing Nggih. bisa ditiru. Heeh. Ya ini. Nggih. Ya ini orangnya yang wajib kita tiru. Leres. Ti. Terus ti? Titi mongso iki dadi panutane seniman sing luwih enom. Weh. Suya. Ya, pancen pinter. Ning kok sik ijin meneh. Niki nggo PR panjenengan. Asmane beliau Wakil Ketua DPR RI Nasdem Bapak Saan Mustafa. Wis, ayo. Nek iso ya slamet uripe. Nek Bapak Saan Mustafa. Ayo. Saan Mustafa. Nggih. Saat ini menjadi anggota DPR RI. Ya. Wakil Ketua betul. Iya, Ra. Nggih. Iya, Ra. Iya ya. Ya, dilem to wong bener kok. Terus An ki Saan to. nggih. Bener. Nggih. An ki singkatan atas nama Partai Nasdem. Ya, Ra. Ya bener. Iya, Ra. Ya, heeh. Terus Terus siji Mus. musyawarah mufakat dadi paugerane beliau. nggih. Heeh. Terus Tobat. tobat piye maksudnya piye? Tobat. Apa kok ora genah kuwi to? Tobat piye? Tobat kuwi dilakukan beliau setiap hari karena beliau merasa tidak orang yang sempurna, pasti ada kesalahannya. Makanya Oh, bertobat. nggih. Harus bertobat. Mawas diri, Nah. nggih. Pak. Terus, Pak. Familiar. Jadi Oh, weruh nggih. karo dhewe iki kok sedulur, dadi kok dhewe iki mesti diparingi. Ngapa ya? Lah ya genah kok ditimbali kok ya. Kuwi Ya ya kudu kuwi bersyukur. apa kira-kira. Ya. Wah, saiki kene iki jenenge nggone kene. Parangkusumo. Ayo. Ayo jlentrehno. Dawa men to. Ya ora kok. Kuwi ana artine Parangkusumo. Parangkusumo. Kuwi nek disingkati. Ya. Pagi pada saat ini ada acara sedekah laut menyambut 1 Muharram dan 1 Suro. Nggih, ya. Terus Rangkaian acara telah dimulai dari siang tadi sampai saat ini. leres. Terus Ku ku
kumpulnya dana untuk menggelar pagelaran wayang kulit. Nggih. Terus Sudah dipilih dalang yang kondang dari Surakarta Ki Bayu Aji. terakhir Mongso iki ya disuguh gareng saka Semarang. Nasibmu aku ora ngerti. Budhe Yati karo Mas Dali ora dilebokke piye to? Mangsamu Mau suwi aku kok. sampean ning Yogya ra kula nuwun ora iso bali lho. Yo. Gareng Semarang. Buyati. Daliman. Dalijo, Daliman. Oh, Ora amit-amit karo wong kene ora iso bali kowe. aja to. Pancamanmu arep nyantet wong kok. Ora abanmu arep tak gembosi. Aja wong aku numpak mobil nunut tok. Ampun Mas Dalijo, ampun. Ada Pak Supardi. Iku Kowe tak kandhake Mbah Bardi. Mbah Bardi. jiran mesake. Ampun sia-sia kali Mas Gareng. Ogo-ogo sing iso ngomong ya mung karek kuwi Mas Dalijo nggih. Lho, wau ogo-ogo sing ajeng ki Apa diobong? Apa diobong Mas Gareng wau. Sing iso ngomong kantun niku wis. Mulane aku mau ndelik nang kono iki wedi digotong rono. Kok dikira ogo-ogoe kari siji. Aku sing paling tak senengi sing nganggo anu das apa singlet mau lho. Ogo-ogo nganggo singlet. Ono sing wedok buri dhewe mau. Oh nganggo singlet. Ngerti nonton aku. Ono aku kan saya. Ya wong yangmu dhewe ngono. Kula kancaku jer glibet ae. Wong anggere wayangane kene iki ajeng goleki kanca krawitan ku ilang kabeh angel budhe wis ta. Wis. Dadak dodoki ayo. Ada apa-apa wong iki ya malam suraya. Oh nggih. Arep Mbah Pusaka. Budhe, mbok anu nyuwun berkahipun, mbok keten-ketan anu monggo. Kula nyuwun budhe nyekar menapa nderek. Karo jalan ku Mas Dalijo ya rol. Ha iya nggih. Aku ngeroli jadilan. Budhe kula aturi nyekar rumiyin budhe. Monggo. Suaraku ki wis ora apik-apike nek nyuarani. Oh, nggih anu Mas Dalijo, apa yo kuwi? Nyekar ayo. Kula tak nyuwun swanten Mas Dalijo. Bawa dandang gula nyidam sari Mas Dalijo. Mangga panjenengan yo gandrung rol putri no Budhe Yati. Merem ya le ya. Merem. Sedulur lanang ki sing ora ana sing berubah gantenge tetep mung tambah brengos karo wetenge gedhe tok. Mas Gareng men ora kesepian. Mas Dalijo rak duet kali Budhe to. Sampeyan tak goleki jodoh. Amin. Ayo. Ndi. Nduk Eka kene nyedaki Mas Gareng ini, Mbak Eka Priatiningsih. Mangga ayo mentaram. Turun. Mas Dalijo karo Budhe Yati, Mas Gareng karo Mbak Eka wis. Aku entuk jenis iwak meneh iki. Iwak apa? Bluntak. Iki iwak buntak to. Iki nang kene iki ya ana. Apa? Wujude karo jenenge padha. Apa ki? Uget-uget. Iki Iki Eka uget-uget. Ah ning anu niku pentingane ora iso mati Mas Dalijo. Ha iki to. Eka ora iso mati gitu. Arep mati yo jek uget-uget. isane wong dicilike tok. Sing mati malah gareng ya, Reng. Oh ya ngono. Ya. Aku ki lho Bayu yo open-opene ya. Ngapa to Mas? Sing dia lho kae jembagar-jembagar. Lah iki sak jangkar tok iki. Ngenyek. Sinden sak jangkar yo. Malah ngirit bahan. Arep Nggih. uget-uget ning suarane apik lho, tenan. Lah, aku marai- kagum tenan lho. Aku kok gathuk iki. Nggih no. Mas Dalijo kali Budhe Yati jenengan karo anu Eka. Nggo Mas Dalijo diaturke sik Mas Dalijo. Monggo nyidam sari. Bawanipun mau pelok nem nggih. Nggih. Duh wong ayu. Ngoten iki. Anu, kula bawani Sinoman nggih. Oh, Bareng Sinom. nggih. Oh nggih, monggo. Sak merdikane panjenengan. Monggo. Hamba nangi jaman edan. Ana iki ora gandrung Mas Gareng. Apa? Kok cakepane amenangi jaman edan kok. Pangkon mau. Nggih. Tur niki nggih mboten gandung, mboten ngungrum kok niki kok. Lah ngopo? Modele kaya wong kaku diformalin kok. Lu omong kamu ra enak. Kaya koyo ora enak. Aku lagi ngadeg ya diarani wak buntak.
Sing sinden jemeger-jemeger iku kaya ngene didekne. Rumangsaku kok. Kok aja ngenyek karo Eka. Enak sira. Niku arep kaya ngopo ku ya sindenku kuwi. Ku ya gawanku. Mang bela. Arep kaya tugelan debok niku sindenku. Aja tok elek-elek. Arep kaya maisan kuwi ya sindenku. Arep kaya patok kuwi ya sindenku aja dielek-elek. Aning sikile drijine papat e. Drijine papat ne. Tur kelet. Wah, budhe. Kula uget-uget dudu bebek. Lah kuwi wis drijin Siji loro telu papat lima. Kok iso papat? 5 apa drijine papat? 5 siji loro telu nek jentik enek Sing siji jempol ya. Oh, ya bener. Bener Budhe, heeh. Ning kelet kabeh kaya jahe. Oh, dadi jempol niku mboten driji. Dudu, iya. Oh, iya iya. Nggih. Aja nesu ya Yayi Galon Wati. Nyanyi pujanipun Kang Mas kok. Pujanipun keramas iki apa? Nyanyi pujanipun Kang Mas kok iso nyanyi Galon Wati. Iya ya aja nesu. Ayo Mas Dalijo tutuke sik. Monggo. Ewahaya ing pambuti Ora usah ewoh kabeh apa-apa wis ana kok dadak bingung. arep ngedan ora tahan lamun ora hangla boyo ngopo Mboten boyo niki. Boya. oh Iki garangan Semarang. gareng Kose to, garing kok garangan. Boyo. Gareng nek Semarang Semarangan, nek Solo Solonan, Seragen Seragenan. Nek gareng Garangan. Oh yang ngono kuwi Dalijan. Iya anu yati pesekan Alah, malah elek ya. Monggo lanjut. Monggo. boya darbe pamilik Kaliran wakasan ipo Yo Mas Dalijo. Ndelalah karo salah. dilalah karasa ngalah Nggih. bejo bejan nekang lali luweh bejo kang eling wan was padha Nggih. Mbok menawi anu Mas Dalijo panjenengan kok nembang cakepane amenang niku wau kersane napa panjenengan? Mempunyai maksud apa? Tujuan. nggih menika yasan para luhur duwe nguni Nggih. menika minangka pemut utawi pepeling ugi Laras. Nggih. menangi jaman edan jamane saiki wis jaman edan Nggih. yen ra ngedan ora keduman ning luwih becik ora perlu melu edan ha niku Nggih. becik nggih Mergo niku wau nggih, sak bejo-bejane wong lali, isih bejo wong eling lan waspada. Amin. hati-hati Tadi anu Mas Gareng, dengan majuning zaman iki kudu diati-ati.
Gitu. Nggih. Saniki jaman medsos niku saya medeni yen nganti ora teliti kelu marang tumindak dudu niku malah mbilaeni marang awake dhewe. Ya mengikuti ning aja kalap. Oh nggih, heeh. Ngeli ning aja keli rak ngoten ta. Nggih, leres. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Ya dibacutke langgame yo. Monggo. Nyidam sari yo, Mbak. Mbak Eka, prihatin isih. Monggo, yo. Diaturke buka selop, Nduk. Monggo, yo. Yo, Mas Dalijo, bekso kali Budayati ya. Lanjut, iya Kak. Bablas tembang kangen nih Romo Seger. Nggih. Monggo. Ayo,
Terima kasih matur nuwun Budhe Mas Dalijo Mas Gareng. Nggih. Gandeng mau mangkate wis wengi to Mas Gareng. Nggih. Mengke tak tutuke ning Patek Songo. Oh, monggo nderekaken. Bakune kabeh padha kecekele. Nggih. Iya, netepi wajib kok ndak dadi tukane sinun. Ayo tak derekke, Mak. Ayo.